dadi jeneng nang cangkem lanjur terus dadi dilep lak suwi terus kenapa kok ora lah dene iki do tegel aku tenan iki aku ora ora di masalah betul aku dine karo dewa ana ngasih kan nang buri dhewe lho mulih mah dituku kok wis ya syukur nek gue buri mahmu sampeyan kok ah iya turu kono dua tempat kowe Muri masalah kok kon nuku. Mah, wonten jawu. Waduh, aku ndelok bojone mah. Jenenge Bima. Oh. Ayo, Bapak diladeni Mas kalau wong diladeni ya. Nggih. Ayo arep ngono yen pamit mangkat perang. Matur-matur. Kabar. Heeh. Bukti sabut dipun sebab sae-sae. Rasa nangis. Bahaya kowe. Dume akeh wong. Aku masuk angin wis tok golek ke MC Sripah kok bareng aku perang kowe nangis saboten-botenipun wonten sedawale Kang Mas Bagong pujak-pujane wae umbel juritku nggih katos-atur ya nggih wong cangkem kok nggon nirung kis bae kok nggon nirung katos-atur Mas kowe minggir sik nggih ngestaken jawab mbak salah apa aku nang ngambung kok salah e mana salah kowe ayo nang aku ngambung iki salah terus mesti sing apik salah e bungkuk salah maksud sampean boten iku wis sah sayangnya anak ya nggih nek masih do pripun wong urip sing dintani apa antri modar wis dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku kodratku mati saka tangane Bathara Guru wis rampung lakon kula urip ning alam padang nggih kuncen ana digedhongono nek wis diwancine arep nang ndi meneh nggih ning ngono kuwi tengane wong urip ora sasa baca werna-werna nggih arep ngene ditambahno nganti ngentekke dit wong nek wancine sowan-sowan nggih ngono nggih Pak wis tak angkat dawu bal apa coba tangan sing terakhir Pak berarti kan jangan mati mboten mbok menawa heeh dari karo sampeyan iku ngabekti wis tamu banter orang ini masyarakat telat kurang maju nggih Mas matur-matur ya nggih iki gerana nggih kok kayane aku ora lilo mboten lilo pripun nek aku mati mesti kok kakek wong mesti mbok matur-matur mesti ya Mas nggih matur-matur Bathara Guru ayo rupa wani jembar wani negare ati ora bakal aku mundur sejangka perang-perang dari Sardi yang mau dipati karo Indra Bathara Indra Bagong men bapakmu nanti nang kono lho ora basa sampeyan iki butuh apa lho ya bapakmu nek aku entuk kowe sing tak ajar ha berarti adewe gelut iya gelut kok tak basa iki cara nanti gelut apa anane arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe aku kuwalet kok oh Indra tak trakapan ya aku tak rasane kowe aku ya deg-degan wong suwe-suwe kok sing nang kota ora motor gede jireh minggat kono wah tandangane dhewe cawok mlek kutis nek ana sego kaya wong waras nek ana gawean kaya wong masuk angin ora ngerti ya wis kalau ngono heeh terus karepmu apa bapakmu kok nyembah Rama Guru Bathara Guru terus nek nyembah kowe bakal entuk kaya percaya jiwa jambu dipene mawa ora mangan belum ora masalah memperkara belum aku ngorbanke derajat wong tuaku iki aku anak model piye Ndra tak takon kowe hah aku anak model piye bapakku ki duwe derajat arep bapakku ki wong kere gedibal wong melarat ning kae Sang Hyang Ismaya kowe tinggal nyeluk kae Pakde Ndra aku dadi kowe wani akon Pakdemu kon nyembah dramane bapakmu waduh malah muring-muring ngono wae metok jenggonmu ya aduh aja kok abang sisan kowe benar di labang itu benar ada anda teman kene arep ngemaksa karo Bagong ora mungkin aku ngetraske bapak kok nyembah dewa ora mungkin ora entuk pemer tangga jiwa ora apa-apa ora entuk jamu di pemer malah ora apa-apa ning bapakku tetep kajen kelingan ora mengi go ketika bapakmu ta supaya menungso ning donya iki kabeh nyembah karo bapakmu sing ora gelem nyembah bapakku tok mergo luwih tuwa tinimbang bapakmu kowe iki ya ganggong iki nek aku kudune kamas
Kamas sapa? Kamas nang barno. Enggak ada dulu ngocok ora. Hah? Kok iki anake le kok? Kau anake bapak kok. Bapakmu itu bapakku. Kowe iki jenenge bapakku iki padhe karo aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Gila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok mengko bapakmu tak kandhang kok. Kok mengko ndro. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Ayo ngecah apa? Ora minggat gandang dening tanganku. Gandang jangan gandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem mati buat tangan tuh orang jengkelang mati dening aku. Panggo ayo nih ngajak tidak ya. Nanti nek wani karo bapak mau disangoni haji-haji. Kok disangoni haji-haji piye? Ora ngamati ya. Ora mati apa? Ya nek dipanti karo ngantem aku ora ono apa-apa glecak dhewe. Ana. Ayo berarti disangoni karo Bapak Semar. Muka tambane semono ora weruh. Bola bareng nyekel aku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Weruh, cangkem wae. Ngomong sak ae dhewe wae. Ora urip, maju kono, tandangi nek pancen siap. Lenggak kene Mas ya. Terus. Siji. Terus. Ya mulai ngomong. Ini percuma ini buang-buang tenaga. Kok iso? Kan semua diwane ambil. Kalau mau ketemu bolak-balik kan. Ini baru kau menjodoh. Tak bener ngari. Iya. Rasa senang. Aku yang ngirim menjodoh sithik ini tak bener mesti kimpas kok. Wis kuning aku. Anggrana sing balik tulung ya ora balik tulung ya ora tak. Iso. Aku ya ngerti. Terus, aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Ngantem dewa apa? Tak arah ndas. Ngejis ngomong ngedar. Nek kaya keltan sekilan iki kowe ora kena. Ya lembu sekilan. Oh, goblok. Goblok nang gaji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah megane. Kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya gaji lembu sekilane dhewe ya, Bang. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek ketemu karo wong ampuh, nek diantem kena nganggo gaji lembu sekilan. Kuwi nang disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa kena nyembah sik ngantem ngene bebas sak karepmu oke kaya nggon saklar kejek ambek nyembah sik oke mati dina diterusane ya wis ben ana orang ngene ya entuk duit lah kuwi gene wis saiki muni wis ane tersane pripun kita wani karo panjenengan sing tak wedeni awakmu Bagong kita wani karo para Jawata ditenono ulun metu sapa ing padukuhan nglumukake para dewa ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur ora bakal ana titah ngurip ana ing pringapus lah kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi wis saiki aku tak takon kawulaku salah apa coba ora salah sing salah ki Bagong nek mateni ana Bagong nek ngebur Bagong ora ngebur masyarakat ketutup masyarakatku sing ora salah hah ngono kok dadekke dewane para dewa ngono dadekke petinggi ana ing Suralaya. Model apa kowe? Iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja nembe karo wong kaya ngene iki. Arep lebur pringapos ora ning kene papane wong banter itu. Kenteng. Ketemu ora apa. Ah wong ora iso tantangan kok. Kenceng kawat blabar waja. Kenceng kawat blabar. Blabar waja. Yen ada ora pinter blabar. Kenceng kawat blabar waja. Nek ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Mila salah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora murang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tak njaba. Baris malah.
sirah dicucuki gicek ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi kepala. Saya aku tak takon, balamu ya apa, kekuatanmu ya apa? Betara guru kok tok tantang, mangkel kok. Ana memang mangkel ora ya iso dipeperno. Wong ki nek kuwi ngomong mangkel, iki bakal ora becik. Apa-apa sing ditindakake dipikir tuna lan batine digelar digulung. Njuk apa? Betara guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Zaman saiki kok anu ngandhake kekuatan Digdayan. Nonsen. Wah. Ora ono lha iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora tegas gegaman. Ayo bendone diase. Ora ono wong saiki ora tegas gegaman ki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balune iki getas-getas mir. Omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan, ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina wis sambate ngaruwana. Kon mlaku ora gelem mung tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok ya. Wong saiki ki angel nek kon prihatin mlaku kene kono, numpak motor wae. Ya ngene aku boncenge. Nah. Konto pos komendi. Heeh, coba. Bathara Guru mene ampuh, jajan lu adepane. Wah, pancen kowe iki ngayen. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli. Kemene Bathara Guru. Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak nunjuk. Utut. Ya. Anggere utut sing pinter tak cocok. Sing pinter kaya aku. Oh, sing kretek. Oh iya. Sing kuning-kuning. Berarti ini men 7 tahunan, Mbak. Untuk marai mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu kok aku wedi dewa. Ora sampe melu tanganmu ceklek sing aku becik. Matamu kira. Keton perang bakal trampil. Aku melu ora kok. Mana kowe? Kowe tresno ora aku. Nek tresno ora aku ya mewangi aku, nek ora tresno ya ora sah, ora masalah to. Aku ijene wani. Aku mati ning dusunku. Aku bangga. Nah, aku ora bakal apa beliau. Aku bangga mergo aku depane memperjuangkan nasib masyarakatku. Ngono. Ora men boten kuwi. Wis ana Pak, njuk utang dari jauh. Halo, njuk. Ya. Ora bukan aku Pak, ora. Nantimu lagi bubuk. Ora. Kok jajari. Kok alasane kok pilih putu ya cilokot. Ora. Aku nang ngarep TV. Ono Pak, ono. Iki kotakan iki apa iki? Oh, kuwi. Padake TV ora. Ora duwe kok. Makane aku tinggalan berita. Kowe ngarep perang ora? Ora. Masuk. Ya. Pak, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel boleh kakang bentuke kaya ngono awake ting cethuk. Bandung watu sirahmu mecar. Dar. Iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng iki lho kok ditinggali bapak. Bapak lagi rebut ora. Mangan sakmene. Iya. Segane ndi Bagong? Ayo kowe mencak gegem kowe. Didom sing adil. Diotahi le mamah ora warung. Ayo ngrasake kowe iki arep guyu to. Mamah kerep kanjur. Ora dadi jeneng. Ning cangkem lajur terus dadi dilek tak suwi. Terus ora. Oh, lha tenan iki jotek ora aku ngene. Aku ora di masa Bathara Guru aku dina karo dewa. Ana masuk kana? Heeh. Nang buri dhewe. Muri mah gitu kok. Wes. Ya syukur nek. Gue buri mahmu sampeyan kok. Ayo. Turu kono. Buat tempatku kowe. Muri masalah kok nuku. Mah, wonten jago. Waduh, aku ngeluk bojone mah. Jenenge Bima. Oh. Ayo, Bapak diladeni Mas kalau wong diladeni ya. Nggih. Awareng anu yen pamit mangkat perang. Matur santen. Kabar. Heeh. Boten sabut dipun sebab sae-sae. Rasa nangis. Buaya kowe dimek akeh wong. Aku masuk angin wis tok golek MC Sripah kok. Bareng awak perang kowe
nangis saboten-botenipun wonten sedaya Kang Mas Bagong puja-pujane wae unggul juritku nggih katos sampun ya nggih wong cangkem kok nggon nirung wis bae kok nggon nirung katos Mas minggir sik nggih ngestaken dawuh mbak salah apa aku nang ngambung kok salah e menek salah kowe ayo nang aku nang ngambung salah terus mesti sing apik salah e bungkuk sawangsul sampean boten niku wis sah salahnya anak ya nggih nek Mas Sedo pripun wong urip sing dinteni apa antri modar wis dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku kodratku mati saka tangane Bathara Guru wis rampung lakon kule urip ning alam padang nggih kuncen ana digedhongono nek wis diwancine arep nang ndi meneh nggih ini ngono kuwi tengane wong urip ora sasa badak werna-werna nggih arep ngene ditambahno nganti ngentekke det pramrene nek wancine sowan-sowan nggih ngono nggih Pak wis tak kedap bal apa coba tangan sing terakhir Pak berarti kan jangan jalan mati mboten mbok menawa dadi kaya sabar iku ngabekti wis tamu banter lho orang ini masyarakat aku ora maju nggih Mas atos-atos ya mbak kan gerana nggih kok kayane aku ora lilo mboten lilo pripun nek aku mati mesti kok kakek uang mesti mbak atos-atos mesti lho Mas nggih atos-atos Bathara Guru ayo rupa wani jembar wani negare kanthi ora bakal mundur sejangka